Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sahur, sahur, sahur. Ngaturi kawuningan dumateng para bapak, para ibu, adik-adik, khususipun kaum muslimin wal muslimat ing Masjid Baitul Huda ingkang nindakaken ibadah siang Ramadan lan ingkang derek sahur, kula aturi sumangga enggal-enggal sahur. Amargi satriku akan berkahipun saking kersane Allah Subhanahu wa taala lan betalipun satawis sampun kabeh minggu. Alhamdulillah akan kita masuk Ramadan tahun ini sampun terbukti siap dinten kaping 9. Mugi-mugi akan kita masuk Ramadan amal dasar Ramadan kita sedaya diberkati Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita siap kaping 9 sampun nika insaipun tabuh sekawan langkung sedasa menit. Insaipun tabuh sekawan langkung sedasa menit. Sahur, sahur, sahur. Sepindah malih ngaturi kawuningan dumateng para bapak, para ibu, adik-adik, khususipun kaum muslimin wal muslimat ing Masjid Baitul Huda ingkang nindakaken ibadah siang Ramadan lan ingkang derek sahur, kula aturi sumangga enggal-enggal sahur. Amargi satriku akan berkahipun saking kersane Allah Subhanahu wa taala lan betalipun satawis sampun kabeh minggu. Alhamdulillah akan kita Ramadan tahun ini sampun terbukti siap dinten kaping 9. Mugi-mugi akan kita Ramadan amal dasar Ramadan kita sedaya diberkati Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Mudah-mudahan siap kaping 9 sapunika insaipun tabuh sekawan langkung sedasa menit. Insaipun tabuh sekawan langkung sedasa menit.